Kalau like, share, komen. Nah, nggih, ngoten kudune. Harusnya gimana? Nah, like, share, komen, jangan sampai lupa. Nggih. Subscribe oke. Nggih. Nggih, pangapunten. Kunjuk para tamu para undangan kaputri kemarang pinarak lenggahan. Sakwetawis monggo dipun ambali malih daharan ingkang sampun dipun aturaken lumantar kadang-kadang krida utama. Anggen kepareng nderek nyengkuyung kajatipun pepunden kula Bapak Pardi Sarimbit. Anggen kepareng tasakuran, anggen kepareng nglampahi darmanipun ngagesang, anggen kepareng nglampahi palakrama ing pangacep Jurung pangestu panjenengan sami durga mendak kala sirna jumbuh ingkang kinayuh sembodo ingkang pun sedya. Mawantu-wantu ampun ngantos kesupen mbok bilih sampun dugi dalem sowang-sowang saged klik lumantar channel Kang Remes channel mbok bilih ngaten. Mangki sinaran kula saketang hangesti laras ing parang makarya. Pangapunten, ampun kesupen, subscribe, like, share, dan komen. Monggo Mas Krisna. Mesti kudu eling sakjroning urip kudu tansah eling aja aji mumpung eling tembe uripe nadyan isih elang mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja nganggo atuladan anak putune kang ngrusake kebasan arek kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung eling
mesti kudu eling sajroning urip lan kudu eling aja aji mumpung eling tampi urine nadyan isih anom mesti bakal tuwa tinggal aku sing sarwa prasaja nganggo patuladan anak putune anarosake bebasan paningalen kudu eling mesti kudu eling sajroning urip kudu tansah eling aja aji mumpung elinga tembe mburine nadyan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan ing aren kudu eling kampung pinggir lurung Maju kowe tato mundur mesti ajur ajekno sabelanmu ora wedi sudukanku kor wong ayu kampung pinggir lurung jajan sing bakal tuweku bakal munggah kuwa podo ning raja bandhe kembang saka pinoti krecondo
Wilujeng rawuh mligipun kunjuk para tamu para undangan sinarengan hangesti laras katur kembang jagung Rasa